Nah, ini metu buang sampah. Stop. Ayo lah, wi gerbangnya lali ra ditutup wong wi. Ayo nanti kuncinya masuk. Lo gerbangnya lali ra ditutup ya lo. Wah. Wih, dalannya sepi. Mendung langitnya peteng. Loh, langitnya peteng, renek lintang, renek belas. Ditutup dulu lawangnya, ditutup. Bungane. Tanggane wis peteng, wis turu. Kene cek biayaan metu. Gimana lira tak go mlebu iki. Kene sik unu. Tingkape malah iki mah tak kunci ora iki. Oh, wis dikunci. Iki wis mlebu. Iki tanamanku bunga basile digawa balik jan karek iki. Iki nggih masak enak iki. Nggih goreng ikan salmon.